bilung Mamang Dono Mamang Muruga mrene gawe Wahyu Sang Yaksendra Kara rupa mangeses kadihangin pangsempal kaprapal sela-sela kablesah Sata lumayu mangungsi kakyat kagoro kang jaga-jaga bumi Antete kala ludra manik raja dewaku Gok pripun suwun nggonku dadi nalendra sinengkakake jumeneng nata ing negara Hima Mantaka ya mani Mantaka iki Gok antarane wis ana yen to 5 taun nggonku ngembat pusaraning adil pinangka jejeting para kawula kaya-kaya wis kasil nggonku ningkatake kemakmuraning bangsa Niwata kawaca kene ya Gong mula banjur aku katelah Prabu Niwata kawaca awit aku bisa njunjung handhuwurake darajating bangsa Niwata Gong nggonku ngelar jajan ngelun jagat wis tempuk gelang besbasan kiblat papat ing kanan kiringing negara Hima Mantaka kaya wis teluk marang aku Gong nggih dina niki sapa sing ora wedi karo Prabu Niwata kawaca armada tempur Mani Mantaka niku bola Yan ketambahan benggol ngetenan rasane wis jandra umum. Lho niku tenan lho. Mula nek mung bab nelukke negara kanan kiring niku suwe mijet wae ngrantuy. Tegese gampang banget ngono to, Kang? Iya. Nganti kleru lek mikir iki ranti sapa sing dipijet aku iki ya ngono. Lambemu pikiranmu ndak malah ngeres. Gok mula kaing saka kuwi munggo rasa lan pangrasaku kaya-kaya wis ora ana meneh kamulyan kang durung tak regem nanging Gok uripku rasane ana sing durung genep coba candranen Gok nun sewu nggih sinuwun menika mboten nama kula kumalancang menika mboten nanging Gandeng paduka menika ngersakaken kula menika nyandra kekirangan paduka. Wonten serebatan kurang candra luwih warna menika kedadosan menika nanging menawi ta dipun keparengaken kula ndumuk kekirangan paduka nata menika dereng gadhahi garwa.
Lah, pacar kira-kira wis duwe pira Kang Tagak? Kowe mbok aja teko kono. Namung setunggal kekirangan paduka menika dereng kagungan garwa. Lah napa kinten-kinten dereng wonten putri atmajaning Nalendra Buti endang atmajanipun Pandhita pundi kang nyocoki raos. Menawi to sampun wonten keparenga paring dawuh dumateng Kang Abdi pun Togok. Sinuwun kula ingkang sagandha kori lawangi nginang suruh jambene. Wong lamar ki basane mesti ngono ki piye to Kang Tagak? Ngono piye? Ndadek kori lawange nginang suruh jambene. Ndodhok kori lawang iki tegese kula nuwun. Nginang suruh jambene iki nek cara biyen wong mertamu ki suguhane kinang. Kinang suruh karunjet tur winar jambe. Kuwi mertamu penting merga ana sing ngersake arep nglamar ngono lho. Ngono ya Kang. Gok. Nganti kelungguhan dina iki durung ana titah ngarcapada sing bisa nggogrekake rasaku. Teman ngunduh rasa katresnan saka jroning atine Niwata kawaca, Gok. Lah nek sinden-sinden iku kira-kira enten sing cocok napa dereng? Nek sajake cocok niku nggih karuane ngoten lho kula ki nggak terus gampang linekokke. Tak baleni toga kelawan bilung. Ing lumahing jagat durung ana putri sing bisa ndudut arasaning Niwata kawaca nanging, Gok. Gawang-gawang 10 taun kang kepungkur tuk nalika aku isih remaja. Aku tau munggah kayangan. Inceng-inceng ana taman Saringindra Loka aku mulat. Ana widodari kang ayune tumpuk undung, Kok. Wiwit pucuk ing rambut nganti jempol ing suku bebasan ora ana gethek cirine. Lho, widodari sinten menika? Bathari Supraba, Kok. Nalika semana rada katek sawetara nggonku nginjen widodari Bathari Supraba kuwi mau ana kang salah gawe mbalang pusaka teman ngenai mripatku kang isih kiwa dadi caca netra picak sisih kaya ngene iki, Kok. Oh, critane niku ngaten to. Sambat kalelaran aku banjur ngamuk punggung. Nalika semana Dewa Cendbol kepalang dedeke paring dawuh yen to aku kepengin ngersakake Bathari Supraba pinangka garwa wayahe durung nalika kuwi. Nanging yen to aku wis demeneng Nalendra kena nakokake kahananing Bathari Supraba, Kok. Mula dina iki kaya-kaya wis pinesti teka wayahe aku nakokake mungguh rasa katresnanku marang Bathari Supraba. Kira-kira piye, Kok? Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Jagat menika wonten wewangsa ingkang ungelipun jodho ketali mangsa. Satriya Raja Nerpati menika jodhonipun putri-putranipun Narendra. Hapsara menika jodhonipun Hapsari utawi Dewa menika jodhonipun Widodari. Endang menika calon garwanipun Bambang. Bambang sing ibet. Lambemu dudu. Lan paduka menika Najanta Narendra wujudipun raksasa dados garwanipun calone nggih raseksi. Akeh contone titahing arcapada kang garwa Widodari, Kok. Nanging menika rak jumbuh kelawan labuhanipun Mbora Idep. Arep aturmu kaya mengkono nanging rasaku marang Bathari Supraba ora kena tak pambengi maneh. Kowe ngerti
tresna kuwi uruping jiwa luhur tan kena pinambengan kanthi paladan apa wae. Mula sawetara menenga Mamang Dana maju sawetara. Mamang Dana wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Dina iki aja wedi kangelan. Tak utus munggah marang Kahyangan Suralaya. Takokno marang dewa, piye janjine nalika semana mungguh nggonku nandhakake rasa marang Bathari Supraba. Purbawasesa tak paringake. Nggih sinuwun sendika ngestakaken dawuh. Lajeng dinten menapa kula kedah bidhal Hajradak Layudina mangkato dina iki Mamang Dana. Inggih kula nyuwun pamit pejah sinuwun. Kowe takon pinter ora takon bangka mara enggal budhala. Kowe ngerti apa ora? Kowe iki wong tuwa kudune nyandak apa kang dadi kekarwanku. Nggonku kepengin garwa Bathari Supraba yektine hamungkin Arya ditangkep nggonku kepengin ngeratoni jagat mengeran jagat. Aku kepengin dadi ratuning Suradewi Suralaya miwah Suranggangkara, jagating manungsa, jagating kajiman kelawan jagating para dewa. Yen to iki mengko ditolak nggonku kepengin garwa Bathari Supraba, Kahyangan Suralaya bakal tak telukake. Yen to Kahyangan wis teluk kaya-kaya wis ora ana meneh kang dadi pemalang. Nyuwun pangapunten sinuwun, Mamang Murka kepiye? Nyaldong duka ing kalenggahan mangke yektos leres ingkang kadhawuhaken bebasan jagat sampun teluk wonten sandhap ampian paduka nata nanging tigang candra ingkang lumampah menika wonten titah ingkang sunaring cahya karya surem cahya paduka Sang Niwata kawaca. Ana wong kang barung sinang murang tata sapa Mamang Murka? Pandhita ing Guwa Switaraga ing Gunung Indrakila. Apemarap Begawan Ciptawening. Kaya ngapa dedapurane Ciptawening? Yen to pancen ora kena dindakake Purbawasesa Mamang Murka, kowe kang tak dawuh rampung ana Begawan Ciptawening. Togok Rekna para wadya bala saperangan ndereke lakune Mamang Murka, saperangan nututi lakune Mamang Dana. Nggih, pendika ngestakaken dawuh. Mangkat lung. Ayo mangkat.
yaning kang sasangka gumenyar namastu swara tata pitana sesantiye kantrusna manah Bathara gumuwus tatan Kredawara karana digdaya mangkono jaring kakawin Paramayoga ingkang werdine panggejawantaing Bathara luhung yekti paring nugraha kinarya memayu rahayuning bawana tulusing pangesti sembada dadya pambuka marawakane carita saratri hanenggih punika gemalaring kayangan Suralaya inggih sinebat ujung giri kailasa ngondarandir bawana jonggring saloka ugi sinebat paku jamur kataliwarna pramila sinebat Suralaya minangka pratandha jagating kasuksman ingkang wis hangancik tataran jiwa luhur ujung giri kailasa mengko werdi sasana pangasrepan dadya sarana nedahaken kiblating panembah nggondarandir bawana tegese jagat pamuja jonggring saloka minangka pratandha kalamun ingkang ing mriku sinung pemasren cahya sumorot kadya saloka binabar paku jamur kataliwarna lire dadya sarana paugraning pangesti la sinten ta ingkang dadya tetungguling para Jawata Suralaya habebisik Sang Hyang Guru Sang Hyang Jagat Pratingkah Hyang Girinata Hyang Jagatlata Hyang Hutiwati Hyang Lengin Hyang Nilakantra Hyang Pramesti Hyang Randuwanda Hyang Samba, Hyang Caturbuja, Hyang Aditya, Hyang Birawa, Hyang Dewasa, Hyang Dewaraja, Hyang Isyaka, Hyang Mahabudha, Hyang Manikmaya, Hyang Pasuprabu, Hyang Siwa, Hyang Rudra, inggih bebisik Sang Hyang Wisesa. Sang Hyang Guru hangasta pusaraning kadewatan adhedhasan adil paramarta lampahing pangadilan nindakaken dana wesiasat lirit tanambau kapite Ramawas Hapsara Widodara Dewa Durandara menapa titah pujangkara kalamun gedhe lelabatanira yekti ginandar jumbuh kelawan labuhane nadyan garwa putra lamun mangro panembahe binasakaken merong kampo jingga yekti kapatrapan pidana sabobot kelayan pakartinira lamun kacaritake luhuring kawibawaning Suralaya yekti sadalu datanana pedhoti pinunggel kang hawi carita hanyarengi hari Sukra Hyang Jagat Girinata kepareng Yasiniwaka ing bale Araras Marcukundra lenggah dampara wangun Selakanda waru binanggun sesemek permadani pinulas jingga ginambaran Sekar Tanjung sinebaran Durgandana Warapsari Ginanda Widaka ngas mangambar gandane temah hangebeki jroning sasana sewaka
tedhaing bukulun Hyang Manikmaya kaya para widodari kasapta ingkang samya ngampil upacara kadewatan nenggih kayu klepu dewa daru gedhang mas pupus cindhe tebok swasa parijata kencana sekar mayang sarwaretna lombok terong isi mutiara miwah angasta dhaharaning para dewa rupi jambu dipunirmala tuwin pelem pertangga jiwa la sinten ta ingkang kepareng caket dene Ramangayun muhung kamituwaning dewa Suralaya nenggih jawata ing sithik pangudal-udal bebisik Hyang Narada Hyang Kaneka Putra Hyang Kaneka Resi Resinggana Hyang Kaneka Sabda inggih bebisik Hyang Dewa Resi Hyang Narada kinarya marang para labet waspana bausi ing bawana lantip ing panggraita turta datan keweran dhateng laksitaning jagat gemelar denira dadya paranpara Hamarsudi dhateng wataking Brahmana lirit tansah mamangun karya naktiasing sasoma miwah hamawayu dhateng rahayuning tumitah semambunging wontat Pasibanira putra saking kayuwangan Indraloka awebisik Sang Hyang Indra Bathara Suramati Hyang Sakra inggih Sang Resi Upadya lenggah mabukuh hamriklu temah ketingal konjem wadanane ing Jawi para Jawata watak nawa mimah para Wadyadara samya hanggantung sibayayah ombak ing jala nidya nempuh daratan rep sidhem tanana Jawata kang nyabawa dupi wis kapireng swara guntur jumlegur munya ing akasa tandha kalamun Sang Hyang Jagatnata arsa paring dawuh mangkono wijiling dawuh Sang Hyang Jagat Kirinata kang dereng kawiyosing lisan Hyang Pantara Ratri amung cipta pukulun tanalyon kangga heksi mila katur kang cun domane
Rama dewaning sun ing Om Amignamastu Namasidam Skaring Bawana Langgeng nuwun mangkita Kakang Kakang Narada dereng sawetawis dangu sak rawuh paduka Kakang keparenga rayi para ngaturaken pembagi panakrami dhumateng jengandika Kakang Kaneka Putra. Berkentong Pak Pongbuk bolong waruda yang tinegor nguwong kali codeng idel liline awik cekater di guru inggih Raharja lampanipun Rarakanta ing sithik pangudal-udal prabeng kayangan Suralaya ing kalenggan mangke sampun katambise pembagi panakrami saking jengandika Adi Guru Rumantah dumateng Rakanta mugia hamawah ana cahya mur cahya mboten langkung puji pangastuti kula mugia kunjuk Adi Guru Kakang Narada nuninggih sampun katampi puji pangastuti saking jengandika Kakang kacekecakna anggenipun jengandika Kakang Narada pinarak lenggah oh nggih kados sampun boten kirang sekeca Adi Guru putra ulun Indra nuwun timbalan ingkang adhawuh Rama Pukulun Raharja sowan kita Indra nuwun inggih Raharja sowan kula wonten ngersa cenela paduka Kanjeng Rama Pukulun boten langkung sumengkeming pangabekti kula mugia kunjuk iya Indra wis nak tampa kepara kepenakna nggon mulungga sawetara nggir Sokro nuwun inggih Kanjeng Rama Pukulun kados sampun boten kirang sekeca ngaturaken gunging panuwun Kakang Narada pripun Adi Guru sampun sawetawis wekdal yektosipun panjenengan ulun kepengin sapejagong kalian jengandika Kakang Narada lho lah pendak saben nak sampun sapejagong kalian Rakanta ing sithik pangudal-udal Kakang Narada inggih namung ing kalenggahan mangke hambuk bilik aradi benten kelawan dinten-dinten ingkang kawuri ingkang menika Kakang kepareng ora dingangsek sawetawis anggenipun lenggah badhe kula kanthi rembagan sawetawis Kakang Narada Handrah kang puspita rum kasliring samirana mri sekar kahadung ngas gandanya maweh raras renaning driya
Hari Guru Ara ganteng sithik pangudal-udal sampun radi ngangsek radi nyaket anggen kula mangarsa sawetawis. Ingkang menika yen to pancen Adi Guru sampun kepareng badhe paring dawuh sumangga Kang Raka badhe nganglungaken jangga nalingaken karna supados prites anggen kula midhangetaken dawuhipun Adi Guru. Kakang Narada inggih Kakang. Yektos kula menika namung badhe nanjehaken bab ingkang kula raos beneh kalian padatan ingkang ing kalenggan mangke dumadi ing Kayangan Suralaya. Lho. Adi Guru krumasi wonten bab ingkang beneh kalian padatan tegese beda karo dina-dina sing kepungkur. Mekaten Adi Guru. Kakang Narada inggih. Menika bab napa Adi Guru? Kula pitados yen to Kakang Narada yektosipun ugi ngraosaken bab sami kadidene ingkang Ripaduka raosaken. Kakang cobita dipun penggalih, dipun suraos. Hawanipun Kayangan Suralaya sawetawis wekdal menika kraos benter. Bentering kahanan menika mahanani para Hapsara Hapsari Durandara. Lan sedaya makhluk ingkang mapan ing Kayangan Suralaya geger poyang payingan. Menapa Kakang Narada mboten ngraosaken bab menika Kang? Watalah. Iki menawi bab menika mboten kula selaki Adi Guru. Kula menika ugi ngraosaken hawanipun radi benter. Hawanipun radi benter rada sumuk tur ning pikiran niku rada kuwur. Ora mudeng sing dipikir kuwi apa ning rasane rada bingung. Menawi lari sak menika sok ngarani galau utawi gabut ngoten. Nah, niku nek cara saniki gandeng niki cara kayangan tartamtu benten kalian ingkang dipun raosaken lari-lari sak menika. Kakang Narada niku inggih saged dipun wastani ingkang dumadi ing kalenggan menika mujudaken gara-gara ingkang sumundul ing Kayangan Suralaya. Kakang Narada keparenga Kakang Narada ngaturaken punapa ta yektosipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara ing kalenggan menika Kakang Narada. Ari Guru, kok datang ngajak gojek lho. Kula menika pitados kekiranganipun menapa Adi Guru menika nalindranipun Triloka Bawana. Nalindra ing Suralaya, Suranggangkara miwah Suradewi. Adi Guru. Kula pitados Adi Guru menika sampun priksa, sampun mangertos punapa ingkang dados tuk sumbering gara-gara ing kalenggan menika. Kakang bebasan cangkriman kirang prayogi lamun jeneng ulun pribadi ingkang ambatang mila prayogi Kakang Narada kewula ingkang medharaken. Oh nggih. Yen tata tila kados mekaten ingkang dados karsanipun Adi Guru kula badhe matur ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika mboten kok kayu ingkang mawa teja utawi sela ingkang mawa cahya menika mboten angging. Inggih awit wonten titah pujangkara ingkang ketemben kepati ambanting raga mesu brata temanhang gagra kanggo sika tanah sanes muhung titah paduka pun panengah Pandhawa nenggipun Arjuna ingkang ing kalenggan mangke Adi Guru katemben kepati ambanting raga mapan ing jroning guwa Switaraga
Guwa Suwitaraga. Kala mangsa wonten ingkang nyebat Guwa Mintaraga mapan ing lengkahing Gunung Indrakila. Kakang Narada Harjuna mapan ing Gunung Indrakila menika nggadahi kekarepan menapa Kakang? Adi Guru, yektos titah pujangkara pun Harjuna menika mrehatosaken penandhanging para kadang Barata Pandhawa. Temangan kepengin nyuwun kanugrahan pikantuk kanugrahan ingkang ing tembe sageta kinarya sarana. Sageta kinarya sarana nenggih angentas penandhanging para kadang miwak para kawula ing negari Ngamarta Adi Guru. Kagyat risang kapirangu rinangkul ginempet gempet dosang retnaning bawana yogi tukang walangan hati yogi tukang ngenesing tias yogi tukang kudu garing dereng kewala purna ndenira wawan pangandikan nenggih weng pukulun Bathara Guru miwah Sang Hyang Kaneka Sinat Kala Samana kesaruga metering Jawi nenggih pasebane Jawata ngarga dana wang pukulun Bathara Brama. Dewa-dewa sukakta marang sudering perang ngudani aromarum Narada ngepalani jagat Astungkara sidam skaring bawana langgeng tanpa tinimbalan munggah ana Sitinggil Binaturata putra ulun Brama nggir nuwun inggih
Rama Pukulun kula pun keng putra ngarga dawana ingkang sowan. Tanpa tinimbalan dumlojok tanpa larapan bebasan lonjong mimis sowanmu dina iki. Ana parigawe apa Brama? Inggih Rama, nyadong duka yen to tanpa tinimbalan kumawani kula sowan wonten ngersa paduka Hyang Jagat Girinata. Keparang matur Rama Pukulun. Ing kalenggahan mangke ngrepat kepanasan wonten titah sinandangan wadak ingkang damel ontran-ontran. Lho, ana titah kang kumawani munggah malang repat kepanasan. Lakar kaluhuran Rama. Titah menika hangaken Detya Kala Mamangdana. Utusan saking negari Himai Mantaka inggih negari Manimantaka. Utusan saka Himai Mantaka. Ana kersa apa titah kuwi mau Brama? Waduh nyadong duka Rama Pukulun. Hang woh-woh pun Mamangdana ngaken dinuta Prabune Wata kawaca. Kepengin hang ngebon-ebone jangan jejawah sonten Hanyuwun Bathari Supraba pinangka garwanipun Nalendra Manimantaka Rama Pukulun. Tungkara sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada. Wonten timbalan ingkang adhawuh Adi Guru. Teka wonten kawontenan ingkang elok-eloki. Setunggal bab dereng rampung nenggih. Moganing pun panengah Pandhawa ingkang nyuwun kanugrahan kepara menika malah wonten titah kasinungan wadak ingkang kumawantun gamel geger ing kayangan Suralaya. Kakang Narada pamrayogi jengandika kadiparan. Adi Guru. Inggih. Hambok bilih kalih bab menika ing tembe wonten sambung rapetipun namung. Gandeng ing kalenggahan mangke. Ingkang gadhahi perkawis bab menika utawi ingkang wajib ngrampungaken perkawis menika boten wonten sanes kejawi putra jengandika pun Kulup Indra inggih ingkang dados sabab Bathari Supraba menika atmaja kayangan Indraloka ingkang menika Adi Guru kepareng ndhawuhaken sabda dhumateng kang putra pun Indra. Kakang Narada nuwun inggih putra ulun Gerindra nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Pukulun. Ana bab kang kudu sira rampungake. Ing kelungguhan dina iki ana kang kepareng bakal ngresakake putra kita ya kuwi Sinini Supraba. Kapundhut pinangka garwa. Mbok keparengake apa ora? Purbawasesa ndak paringake marang kowe. Apa sira saguh? Gerindra nuwun inggih kula sagah ngrampungaken bab menika Rama Pukulun. Iya, yen pancen kaya mengkono. Kaki Brama wonten timbalan ingkang adhawuh Rama Pukulun. Metu njaba sawetara Mamangdana dimen ngrantu. Apa kang dadi kerampungane kadangmu Bathara Indra? Lila paduka ingkang kula suwun kemareng kula madal wasilan kula.
Kakang Narada. Hai, nggih wonten timbalan kang adhawu Adi Guru. Teka kados mekaten. Kula wengsuli setunggal bab dereng wonten kerampungan jujul hanusuli dadak anyulayani. Kakang Narada keparenga ing mangke ngantya kawicaksanan keparenga hangawat-awati para putra Jawata Mataknama. Ngawekani dumadining lampan menika Kakang Narada. Lho nggih. Sedaya menika pancen kesagan kula tanggel jawab kula Adi Guru ingkang mriku. Kula namung sendika ngestaken punapa ingkang dados dawuhipun Wang Pramesti Guru. Indra wonten timbalan ingkang adhawu Rama Pukulun. Kesaguanmu kudu antepi tegese rampungana dumadining perkara iki purba wasesa ndak paringake marang kita. Nuwun inggih sendika ngestaken dawuh yen wis terang terpaca dawuh ulun diage mara metu njaba bubarna kang gantung sebut jeneng Sunarsa Kundura Ngedaton. Wus telah sabdaning Hyang Pramesti Guru nggih Sang Jagat Girinata tedhak jelek saking palenggan hanitih sang lembuan dini kepareng arsa kundur Hangedhaton piyak ngarsa tangkep samir aja nganti cidra ing ubaya.